salam sehat panjang umur. Hari ini keluas sama mertua, lagi terapi pijat, capek badannya jadi terapi. Anak-anaknya naik kereta tuh, naik kuda, naik kuda, naik kuda, naik kuda, yuk naik kuda, yuk naik kuda, ya naik kuda ya, kuda ya, naik kuda ya, naik kuda, naik kuda bersama. Saya Delmi belum naik, tunggu Delmi naik dulu. Kaget ora, kaget ora. Ayo pegangan. Dadah. Dadah. Adik. Dadah. Pegangan pelan. Melongo Ilmi. Melongo Ilmi. Bocil naik-naik. Demi boten delok dia. Ingat kan Bu? Arah aku tenang. Sini. Apa? Iku lawar iku ae ora Ya. Nama bilnya Jebut sama. nanti kaki ya makan ama. Iki kaliren salurung mangan ndek sebelah cah iki. Jarono naik. Nah, iki sing sibuk ronor ini. Nek tempat sampahnya kurang kene. Sono yo ning ngarep yo, ngarepe ketok yo. Ben sini lah, Dek, engko dibuang sampah. Kotor senene wong kok. Mungkin security-ne masam gak di senene be. Wis nama am iki wis diem. Ben situ sayuran namun alah yo wis kono buang. Tulang Kena jajannya, jajan apa? Tulang. Pokoknya tulang sayur lah gelem sayure ku tulang pas ndek ilmi tempe kasih ndek ilmi gelem. Aku ora panganan 16. Kasih sayur mimine banyak lagi lho. Sayuran gelem. Iya mau ndek ilmi sayuran. Masam kowe. Kowe ku sing gak doyan barang dengah. Iki barang dengah doyan. Padahal kowe. Mimi hujan. Mbak padahal kowe. Kok lempait no tapi nang koyo rasa asin-asin tuh. Demi yang mamam nak mau apa Kak? Tapi minum saya. Kilo minum saya. Bulanannya kok jaluk pengiran ngomong jaluk wis daplok. Gak, Adik. Nah, makane nak mamku tegak iki lho Hilmi. Ngojok kanane aset desen. Iki lho mimi kuwi tawet gawakno. Ya wis. Mimi ki kanda. Ini foto Apa rek? Iki lho, ndi kok. Iya iki. Nak keluar namain keluar kana, kau cari nang kana. Banget rasane. Sayuran. Gak. Iya. Cara iki, nya jajannya. Banyak kayak kerasa gereh apa apane ngono lho, kok. Oke, nanti buangnya sampai sisan. Jajannya. Ini aja loh, Pak. Mana? Jadi. Pulang. Nah, ceklati iku. Endi mau ae kan wis. Coba sampean teng ngajengen mengke, Bu. Jumputane ngono. Awas, Hil, sikilmu gak sendalan, Hil. Apa kabeh nek wong kok. Kandele kok naik kan? Lah yo gelem ora ben kandel sikile lah ngono. Ya. Anyep barang Kok oleh tukangnya
anak dasar percaya. Enggak ada. Abangnya virusnya. Enggak tekan. Wis sepatu nek kaki. Berdiri, habis lalu bawa bengkok. Berdiri sih Berdiri duduk di atas mau baca. Ya para gowo iki. Gowo muat. Pesawat mangleh angguri nure mlikeh mana. Salah. Iya. Oh, tapi yang bandrolnya Pak? Hah? Yang bandrolnya Pak? Kiri. Pak, Mas. Dua apa itu? Nek mirip mau coba anak antara. Iyalah. Kira-kira 10.000. Mak konde loh, boleh nak kan lah. Kan malah koper biru mang ngono. Mau koperan? Iya, ada koper malah sing nganan wong Kristen niku lho. Gurine pas nang lho anu kayak iku dolanan iku tadi. Lagi paling nak ada mangan nek awak. Paling digawa bocah ji kok ndek ning ngono. Jadi. Nak minum.